nanging malah kepencut wong wadon liyane sing dadi Ya. Tepuk tangan. Yan Pringgondani Semarang iso perlu dadinan. Nggih kasana budaya kok. Tak acungi jempol kowe. Nggih, pokoke nantang tayo pundi mawon. Pun garap sedaya mriki niki. Ya lek jes apik Mas. iki wis peplek gaya Purwodadi ngene iki Mas. Ngene iki. Iki nek dolan nggonku tak warai malah saya apik Mas. Mula payoke nggonmu aku. Purwodadi kono. Payoke nggonku rono. Iya to. Wong aku dhewe nang kono ra payok. Lah niki lak yo ana to Mas. Piye? Lak yo dalang to. Dalang. Oh mau bengi bar mayang kok ya lali. Bar mayang. Das bintang tamu nih Mas Gareng tralala nyimak. Wis rasah ngono kuwi to. Piye? Rasah mbok pamerke wong kene. Ki Didik Sudrajat. Rasah mbok pamerke wong kene to. Ya ora apa-apa kowe sesuk sing mayang kowe sing gareng aku. Tenan. Tenan. Pak Cahyo, tahun ngarep sing mayang dulu ya Pak. Aku murah Pak, gur 5,5 komplit Pak niku. Matur nuwun Nduk Naila. Nggih. Ndek malih. Nggih, wah jan piantun kok aluse kaya ngono. Halus ulang-ulang aku mesti halus. Mbak Eka, Dalam. niki wonten pamundutan saking Pak Kadus Mas Cahyo. Nggih. Jenengan kapurih nendang. Kowe Dian, Wau bar Purwodadi ngetan sithik Sragen. ngidul to. Ngidul ya? Yo. Ngidul. Heeh, ngidul Sik sik Sragen. to, iki mbok kon. Nendang. Lah apa ya giduk wong tangane cupet no. Ayo geduk kok ya. Isi SKA kok mosok ora. Aku suka isi SKA. Isi SK ki apa? Isi SKA. Paling ora aku Eskar lho. Eskar Sarjana Karawitan. Karambol Mas. Eskar ki aku tenan iki lho. Apa? Eskar Apa kuwi? karaoke. Iso karaoke. Eskar ki sarjana karawitan. Saiki ana surane to Mas. Saiki ora ono saiki SSN. sarjana seni. Seni. Heeh, iki Mbak Risa sing maju. Yo disepoti kanca-kanca Mbak Risa ben maju. Pundi dawuh saka Pak Kadus. Spote rada ki dawa, Mas. Wilujeng dalu kakak Ika uget-uget sing cantik sekali. Makasih atas fitnah. Iya, aku gak terima aku sampean dilokne tabung gas ini gak terima. Aku ora trimo. Lah, piye? Selamat malam Nek gak Mas itu bare Gareng. tabung gas diarani Kalau apa? ora nek nyondro aku dadi apa? Oh ya apa? Nek kowe nyondro karo aku apa? Sik. Botol Yakult. Gak tabung gas malah jebot aku nemen kowe merasane. Lah piye to kok marah? Ya sapa sing ora marah, Mbak Yune kudune dipundi-pundi Oh. dilem. Oh. Ya lem. Berarti salah nek aku ngomong botol Yakult. Ya salah. Salah kok Pak. Kalau orang ini ki alem ono, lencer kuning nemu piring. Oh, lah. Nemu giring kok nemu piring. Kok iso botol Yakult ki apa? Nek jenengan mesti ora. Botol Yakult iku imut Mbak Eka. kok kecil. Yakult ki kancaku. Ah, ya aku jeder kan. Pilujeng dalu Kang Mas Jaja. Jaja. Mas, ya Allah salim sen. Alhamdulillah. Alhamdulillah piye kabare?